Purwakarta tuku wedhus muni mak mbek. Coba. Iki. Iya, aku tantangan iya. Mbek. Lah kowe dadi apa? Roro Jonggrang. Mah, Kae dadi Bandung Bendoso. ndak kowe. Bandung Bondowoso, ora Bandung Bandoso. Dalu Mak Cangli. Wilujeng dalu. Cangli iki apa? Kae limbuk karo cange. Oh, Cangli. Disingkat tadi Cangli. Oh iya, nek aku tak singkat Liceng. Waduh. Apa jenenge cengik wong cange Yo, liceng. nek pamane aku nek wong Jawa biasane Wong Inggris kae A diwaca Ora Inggris. Lah iya. Nek Jawa ya kewaca Yo kadang kadang A. Karek suasana nek kan mingkup nek A kan mangap kak. Suasana. Oh dadi Kadang mingkup kadang mengo ngono. dadi nek Yo mingkup, nek A mengo. kok iso? Yo tergantung suasana aku mau lho. Lah kok iso no? Yo tekok bojomu sing roh. Lho, nek amingkup ki saka nggon apa njur nek amangap ki njur saka apa? Yo pengucapan iku mau Dadi lho. oh mingkem. Heeh. Ah. Rasa ombo-ombo abape. Lho kan. Lali ngono. Nggih, niki tasih Biyong riraya. limbuk, biyong cange. Pripun? Niki tasih riraya Nggih. Idul Fitri. Bulan Nggih. Syawal. Ijo sasi Sawal, sasi sing apik. Nggih. Saediripun matur kathah-kathah kula kalih calon lemut niki. Kok calon lemut? Sadurunge dadi lemut kuwi jenenge uget-uget. Oh iya. Sadurunge dadi Lemut. nyamuk uget-uget dhisik. Hmm. Oh iya ya, engko nek wis dadi. Lah kowe dadi lemut kapan kok jek uget-uget? Lho pancen jenengku uget-uget ngono. Dadi Lho. sampe kapanpun ku uget-uget tur meneh, aku ki ora bakal mati selawase. Kok iso? Lah uget-uget. Digecek ya uget-uget, mati ya uget-uget. Ya padha aku no. Piye? Nah, asliku jenenge sapa, Cak? Jenengan Mas Sugeng. Loh, sing terkenal ning YouTube. Masya Allah. Nun sewu biyong Mbak Yu. Nggih. Limbuk. Menika lho Mas Sugeng sing terkenal Mas Garangan Bawan kae iki. Mas sing sok ning YouTube Lah, gini. terkenal Garangan Nggih, Bawan. pancen niku. Ah, ini Nggih. ki Nggih, gareng, ora garangan. gak gareng. Garangan sing turut pari mangane pitik iki garangan. Lah nek kesenian reok mau jare nyebute reokan. Heeh. Nek gending seragen seragenan. Iya. Nek gareng ora ya garangan. Ya garengan ora garangan. Nyapa gak gorengan san garing lengo. Ah, Iya. saiki jenenge Sugeng iki lho. Sugeng. Pateno tetep Sugeng. Lah kok iso ya? Tiba ya tetep Sugeng. Ambles saka bunyi ya tetep Sugeng. Ya lho. Amin amin amin. Ngono kuwi kudu dibuktekke ya, Mbak. Ya aja. Oh panjenengan ki asmane asline Pak Sugeng. Sugeng, Ahmad Sugeng. Oh disingkat apa ke? Alah garamne Sugeng ngono angel men Kok iso? Ya aja singkat Ahmad Sugeng ya Ahmad Sugeng aja Sugeng iki ora. Lho panen asma paringan ki kudu Ah, dijelaske kok. Macak ngono. ngene iki nggih dadi gareng. Oh ngaten. Sing paling ora kepenak bojoku. Pripun? Aku jenenge Sugeng. Nggih. Wah, angger kumpulan nang ndi-ndi ngono ditakoni ibu-ibu. Nggih. Badhe tidak putih busuk. Dadi bojomu batang kok kok iso. Eh, Lah kok busuk? nyuwun sewu lho iki. Nggih. Bojoku nek pas ora adus rong dina ku yo nggawa batang tetepan. Wah, mbune ngono. Lah yo nek pengen ora mambu, Heeh. diler kok ning ngarepan. 2 menit tak keloyok laler. Ngawur. Apa? Nek dikelar-kelar mending senong kono. Lah. Nek gondol kiri. Mangsamu Bojo kaya ngono. gondol kiri. Mbak Eka, Dalem. niki ugi ngaturaken Sugeng Dalu kunjuk dumateng Pangsuwing Praja. Wonten Bapak Camat Bapak ugi Camat. ingkang mewakili. Mbok menawi ingkang mewakili Bapak Dewan Bapak Dewan. saking PDIP. saking fraksi PDI Bapak Andika. Nggih, saking Golkar. Fraksi Golkar Bapak Budi, Bapak Nggih. Wahyu. Nggih, paling enak bojone Pak Budi. Kok saged? Bu Budi ya. Oh iya. Ora jebol kabeh rambutnya Bu Budi. Ayo. Sing paling rapenakne ya bojone Pak Dalang Pak Eko Santoso sarjana seni iki. Lah kok ora enak? Lah Pak Santoso paling ora nek ning desa ning omah iki ning disebut Pak Tong. Heeh. Bojone para buta, gedine kaya apa? Buta. Mula anggen omah iya. kalah karo sing wedok sama dipangan wae. Bapak Lurah, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Camat lajeng Bapak RT RW
sekecamatan, Toko sekelurahan Nggih. Gintungan. Mriki wonten Nggih. RT setunggal dumugening 8. Nggih. Sing nyang kuyung bengi iki iso ringgitan. Nggih. Ngadani acara merti dusun. Merti Sedekah bumi. Nggih, leres. Kene iki pemanenane sing paling menonjol mung siji. Napa, Pak De? Nggih arep bodho lho. Nggih. Sing panenane paling menonjol ki siji. Napa? Dodolan kembang sawur. Kembang, Masya Allah. kembang sawur, kembang mawar. Iya. Oh, alah kene Aku tuku nggone sak senik iki pinten, Bu? 500. Sak senik. sak 500.000. Wi, termasuk nek barang. nek sak tenggok ora sak yuta. Oh, senik cilik gitu. Wong sak kembang iki lho. Oh, sak kembang, oh sak senik nggonku sak anu kae, sak pot. Sak kembang wis 500 tekane sak yuta. Waduh, Ning yo do tuku mergo akeh barokahe. Oh, ngono. Nah lho, Iya. aku ora kerangan akal. Piye carane? Santai walah kembang kok sakmono sak senik kok 500 300 to. Nggih, Aku nang bong Cina. Bong Cina. No. Iya. Wong Cina ki anggere nyebar kembang ngono kae to. Nggih. Balang tinggal bali aja anyir-anyir tak Nggih. keruki meneh wae. Wis tenang wis to karo aku, bektiku karo panjenengan. Wis to engko panjenengan tak hadiahi kembang mawar sawur, arep njaluk pira tak kei kembang mawar. Ala kok sampeyan Piye? emang arep ngadiah bojoku lho arep ngadiah saking sayange karo aku. Mesti ora gur kembang sawur. Ora, aku pas loro ki lho. Heeh. Ora dikeroki, ora. Lah piye? Wah, mbok ora dikeroki to. Nggih. Pak, sampean njaluk apa tak tukokke iki tak tukokke. Wis Nggih. tak cilik apa to? Mori 2 meter. Wong panjenengan ki aja kaya ngono, bojone panjenengan ki ya sing anu bojo sing salehah. Ya jelas. Lah lho. iya, pinter ngaji. Oh, panjenengan ture diyasinke ora kelingan kowe. Iki urung mati ya, Des. Urung mati ya. Kok diyasinke urung mati. Yasin ki donga kok. Ya dongane aja yasin kaya wong mati diyasinno. Yo ki donga supayane sehat. Oh, supayane sehat niki warga sedayanipun wonten ing gintungan sedayanipun Nggih. sing diantu-antu sing dikersake tetep desane slamet sak kabehe, slamet sak rakyate, slamet dukuhe cinakepna marang rajane keluarga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, dusun sing murah pangan, murah papan, sandang, murah panggonan. Nah. Ya kuwi. dadi dusun sing makmur. Amin. Nah, amin. Bagatun iki thayyibatun. para pimpinan ya rawuh kabeh. Wah, Leres. koncoku saiki nggawa putih-putih. Sinten? Saploke ra nyekel iki lho. Sinten? Cengpo lho. Mosok menika rencang panjenengan. Ngerti aku. Sing ngasta rasakan petak nih to. Oh, nggih. Anu Nek jenenge semono- Bopo Agus. Bagus. Ning terkenale Cengpo. Oh, cengpo. Dadi nek dirangkep dadi elike. Napa? Ceng-cengpo. Ceng. Sing ora kaya ngono. Kowe kanca. Kok kanca Wow. jenengan? Wis ngene wis kanca kentel. Wis kene. Saking kentele kaya umbel ya. Aku iki lho karo dewan-dewan ki. Nggih, Pak Dewan. Lho, ije sedulure aku ki. Yakin karo dewan-dewan ki. Sedulur ibu, nak ndulur bapak. Ora. Napa? Aku mau teko lho, langsung saudara siapa? Berarti aku jadi saudara nih ta? Oh, Saudara siapa? saudara kita tegese ngormati panjenengan minangka tamu wonten mriki, saudara. ngono. Ngomongnya ra ngono. Lah piye? Mun ini mung saudara. Ngono dae. Oh, lah saudara ya. Iya, Beda- jas dulur, lho. Beda karo aku. Lah, bener. Aku teko umume jare aku bintang tamu umume Iya. lah ya Pak panitia Iya, padha ta. numpuk. Aku mau rene dijemput hansip koyo maling aku. Ora le maling. Kowe iki darane ora maling, tuh ora darane anak hilang. Cah cilik oyane gluyuran bengi-bengi. Ora koyo. Ngono lho. Terus Mbak Eka, dalem. sing dikersake jenengan rawuh nang kene paring panglipur lumantar lagon, ya to? Nggih. Iki lagu-lagu sing hop. Buat nah. Wong dasare mriki wayangan iku ben taun kok Pak. Nggih. Setiap tahun Nggih. mesti wayangan. Nggih. Alhamdulillah menika kula sowan nggih nembe pisan niki. Dadi ngono. Alah, kalau jan aku lho. Jenengan iki lho. wah, jenengan nek kula pun Lah nek aku lho mung gawen kono. Lah mesti Ya ta? pun anu mriki pun Padha nggih pisan iki. walah. Kula mawon Nggih. kalian Mbak Eka nggih pisan iki ya. Ndak nggih. Kula nggih Lho jarene pengen 6. Kalian Mbak Eka. Oh karo Mbak Eka. Ning pisan ku tetep dadi, Mas. Nggih. Wah, Niki kang anu apa Apa? ngaturaken kinanti riyen. Green niki enten panyuwunan, Din. Iku Nggih. sabar, Din. Niki tak macake. Request lagu Imbangono Katresnanku plus Bowo.
Nggih. Kalih Wisatresna ingkang nyekar Puput dan Jesslyn saking Oke. Bapak Mulyanto, Bapak Aan, Bapak Malvin. Nggih. Nah, Niki. nggih. Nggih. Terus dari panitia ibu-ibu masak Nggih. satu kehilangan selendang biru lintang asmara bocah cilik-cilik lamunan. Bocah cilik-cilik Nggih. sing ngluyur ya. 100.000. Nggih. Terus Kelumpuke kene ya. kagem Mbak Eka badhe request gending gubuk asmara. Matur nuwun saking Bapak Wagimin RT 04. Nggih. Wah, Pak Terus Wagimin. saka Monggo. lagi Kelumpuke kene. Assalamualaikum. Nah, padahal nyuwun gending tembang kembang rawe kok Kembang rawe. Sing gak teli gitu, Mas. Nggih, sapa iki? Mika Mas Yus. Sapa iki? Mas, bacano. Wis, dalang ki angger kakang job ngono kowe. Sapa? Sinten? Coba. Mas User. Mas Oh, User. Mas. Oh, Mas User. Yuseri. Terus User. Mas Yuseri iki lho. Lah ndi ini ndi? Ya, Kuwi nyat- titik loro. Yatin S Oh, iya. RT 02 Sugeng Dalu Pak Dalang derek request langgam sambel kemangi. Sambel Oh. kemangi. Nah, niku Tas wonten? Nggih, pun teras. Engko karo ngenteni. Menika sepindah derek uluk salam riyan Nggih, kagem monggo tembang, Mbak nggih. Eka derek. Nggih. Assalamu Sinom. Kok Sinom. Nanti sandung. Wilujeng ingkang mreksa Tan bali kon apa sedyane kelakon. Pagelaran ringgit Orawa Ki Eko kang mangar Mugi lestari widodо Gusti ingkang ngijak Matur sembah nuwun lah Amin. elok. Namung saged derek dedonga Nggih. Mas Eko. Nggih niki mau sekar kinanti. Kinanti sandung, Oh, mugi-mugi nggih. anggenipun para tani anggen tetanen tansah pinaringan hasil ingkang lancar lan melimpah. Amin. Amin. Rezekine sansaya lancar ingkang berkah. Amin. Pinaringan sehat. Amin. Sing urung rabi ya ndang rabi. Amin. Sing urung duwe putra ndang duwe putra. Amin. Amin. Sing diutang ki ndang iso nyarutang. Amin. Sing diutangi ya ndang lali. Iya kuwi. Ya kuwi nek sing ndek utang lali ya mesti padha wae lunas. Ngono ya. Iya kok. Mbok menawa wis padha ikhlase. Sampeyan ki nek ndongake sing rada bener. Lah piye? Sing durung rabi ndang Rabi. ngomong ngaca kowe dhewe kok wis rabi. Oh ya iya, aku nek ndongakno kadang ngono ki sok lancar. Lah iya. Ndongakno awakku dhewe kok ya urung rabi-rabi. Lah iya. Siji meneh, Napa? ndongakno awakku gak dhuwur-dhuwur lho.
Engko jenenge ra uget-uget nek dhuwur. Nek dhuwur dadi apa ula. Nggih. Salaman karo Pak RT wah koyo karo salaman karo tiang gendera. Kok iso? Yaine dhuwur. Pak RT ki sing ndi ya? Oh, Pak RT nggih menika to. Nah, sing Pak Gendon. Ana ijone iki. Nggih. Ngawur. Nek RT ki pakaiane ranggo ijo ngene iki. Nganggo apa? Nek ijo ngene segenap keamanan. Niki lho sing ngastokan lenggah wonten Sandik Bonang. Oh, sing iki. Nggih, Pak Gendon kuwi. Ih. Ngawur. Nggih. Aku gendon. Apa? Gendon ki anak tawon. Nek Gogon. Gogon. Gono. Oh, gono. Heeh. Gono apa wi? Gono kuwi anak tawon. Oh, anak tawon. Njur nek rada gedhe jenenge gendon. Oh, alah. Gendon ki uler ulan-ulan kae. Ulan-ulan Gendon. gendon. Hmm. Lah kuwi gendon anak tawon. Hmm. Nek terusane kayak genjik ki anak babi. Lah nek kowe Anak kere. Harmoni ngono to kowe. ora kowe iki anak kethek. Ayo. Kowe iki anak gedhe. Lah iya kowe ora usah nganggo aku. Ora beko aku. Ora muring-muring dunek anak kethek ora apa-apa wong aku mancen lahir nang ereng-ereng ngerti kendali sodo. Kewan sing paling ngeyel kuwi kewan kethek kok mulane. Terus sing ngomong sapa? Wong kewan sing paling ngeyel di wong kethek. Ora iso no. Oh, Ngeyel, dan ngeyel kok. kewan paling ngeyel ki kethek kok. Ora. Lah, Pancen ngeyel kok. Pancen ngeyel kok Mbak Eka. nggih pancen piyaine. Iku berarti ngenek aku kethek to. Lah piye ta? Lah sing paling ngeyel aku lagi makae. Berarti aku ngenek kethek to. Ora apa-apa. Iya. Kethek karo kowe aji kethek ya. Kok iso? Kowe nang Wirya Luka Heeh. nonton kethek bayar pira? Bayar ya paling 50.000. Hmm, Nanti swidak Ning kethek nonton kowe lho malah diplendeki ngene. Oh nek ketheke buntute ning mburi ya. Ha iya lho. Panjenengan ora duwe buntut. Sing ngomong sapa? Lho, Iki dibuntut. apa? Usut turah, usus turah. Khusus turah. Kok nek lato-latone. Kanjeng demek kono. Mbak Eka, Mas Gareng, yo Nggih. ben regeng niki sing samping kula iki dunggake nggih karo Nggih. geguyonan engko. Nggih. Ya Nggih. yo sepati to. Sore-sore Padang bulan. Ayo kanca padha dolan. Bebarengan bebarengan jangan gocekan. Kain-kain rembulane sawan kok kaya nelingake kanca kabeh aja turu sore-sore ala jatuh mata ngantuk ala jatuh yen ora betul Aja ngono Mas, aja ngono. Aku janji aku bela. Nak, kowe Cek. rada ning tengah kene. Musak Piye? ning tengah. tengah. Wis cilik nang pinggir. Oh, coba kene-kene. Nah, jenengan samping, Mbak Riza samping. Iya. Nek dipoto wis koyo keluarga berencana. Rencana rabi lagi. Lah iya. Mbok menawi pamundhutan. Iki mau pamundhutane Yo, akeh, yo. diaturi setunggal mboko setunggal. Yo, apa Mbak? Monggo mang milih Mbak Risa Hapsari. Nggih niki wonten gubuk asmara nggih, Pak. Nggih, asmara. Jawa-Jawa riyin. Nggih. Wong nggih, mau ya ana panyunan sing Apa? lagi tenar. Napa? Nganu apa kuwi tamban bal, Tambal ban kualik. tamban bal. Tambal ban. Tambal ban. Ayo tamban bal. Ya ngene iki lho, Mbak. Nek tekan kene karo bojone ketoke ndek mau lagi ora akur. Heeh. Apa ta? Awakmu yang ndek bojo. Ora mang rahasia. Pak De Sugeng yang ndek bojo. Ndek bojo, Yo. wis kok siji. Jangan ra ngerti ta? Oh, ya ndek bojo. Ya wong bojone. ono-ono. Jenenge manusia normal ki ndek bojo. Lah kowe iki normal gak? Ya kadang normal, kadang enggak. Yuk diparingi monggo. Monggo. Nggih. Mbak Eka kalian Mbak Risa nggih. Nggih. Langsung wae, Cok. Rasanya langsung, kubu nggih. Ye ye.
asik, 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 asik. Asal Liwat aku kelingan Tubuh kae Bekai Biyen tak golere Ayo Jaga kabak tulisan Warna pink Tandai sesakan Mbak Eka senangi le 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 biyen kae tanpa bantal tanpa kuasa bota-bota luar biasa Giri Laras. Giri Pimpinane Laras, Mbak eh. Yuku, Mbak Jati. Mamim tikatok, Mbak. Oh, heeh nek celukane ning kene tikatok. Oh tikatok, Nggih. yo kadang nganggo rok barang kok katok. Kowe ora tau rok-rongan no. Kadang ora tau Tak tau nganggo, Mbak. rok-rongan. Gak tau rok kan? Katokan karo jaritan tok. Oh katokan karo jaritan tok. Yo kadang nggo training barang Iki sone yo nyampleng. nyampleng. Mancen sengaja dibanter-banterke ngen tekan pesona kono. Nggih, terus niki ya di live streaming kali Nggih. TVS channel. TVS Sik, channel. bos. Nggih. Nggih. Piye Mas? Piye Pak Gareng? Yo, karo disambung lagune. Nggih. Nggih. Ada pesanan ya? Nggih, siap. Rajang Kubis. Catatan sajro. Iha. Aku kowe dadi karma. Marang Mbak dalam. Luar biasa. Mbak Risa. Dalam
Mbak uget-uget. Nggih. Alhamdulillah diparingi donodriyah kalian Bapak Agus. Alhamdulillah. Ingkang sampun terkenal nek kula ndang dhisik jaman rikala aku makarya teng ngene Bapak Agus. Oh, Ning makarya niki mung dadi juri Yuri. karo MC. Perlombaan festival. Kuwi duwe usaha didongake muga lancar. Amin, lancar anggenipun usaha. Pokoke usahane akeh. Tetep ngrembaka. Sampeyan nek jaya. mindhut saka kene kono to. Wo, ketemu Resto sing paling gedhe dhewe. Jenenge Resto. Lali aku Restone jenenge apa ya Bapak Agus ya? Oh, kulinane jajan hik kok iso. Lah aku nek mlebu rono ora kuat le mbayar no, ngawur ae. Oh, gampang kok nek rono. Lah iki saka saking benyapengae Istana Bapak kuliner Agus. niku, Pak. Ah! Oh, lah iya. Punyake Bapak Agus. Istana kuliner nek ra iso ning istana kuliner kok ning istana boneka ae. Nek pasar Alah, malam. ora manong istana boneka, ngejak kowe wis kaya ngejak boneka. Ngawur. Iki saking Bapak Agus. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Sehat selalu nggih, Ora lokak Pak. ning Berkah saya kebak. barokah. Nggih. Yo, lanjut. Catetan sajroning kadatan lon Yo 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 yo. Aku kowe dadi garwa Nanggo lereng ning gubuk asmara Nggih, Gubuk Asmara sampun. Gubuk Asmara sampun dipinangani. Matur nuwun Mbak Risa Hapsari. Mbak Risa Hapsari. Iki penyanyi ora saka cedhak Mas, Saka saka Palur. Palur. Nggih. Waduh. Berarti cerai Mbak Ika kuwi. Nggih menika saking Sul Karanganyar Palur. Oh, Karanganyar. Sesuk nek pamane panjenengan ngetan mriko, tindak mriko dijak dolan Risa ya Ris, dijak dolan nggone dulure ning Taman Safari Solo. Taman Juruk. Nggih, Taman Juruk. Nggih. Ya. Ngamadake rupa kaya. Orang ne dulurmu lek nek sing kono dulur-dulur kabeh. Kuwi jenenge nenek moyang kok ngawur kowe. Nggih. Nggih, Nggih. pun lajengaken Mas Ego. Nggih, monggo. Sing dikersake pokoke tetep hiburan terus. Nggih, yo Mbak Risma tak aturi jumeneng. Nggih, wah pokoke awake dhewe dadi pemandu wae ya. Nggih, Malam Minggu, malam yang panjang, Malam yang asik buat pacaran. pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. cinta yang dalam sedalam laut, laut meluas, cinta pun hanyut. Lelepah pakan aku alah hiwak mentah. Cici. Tak gawa ning kulon omah. Lalapane alah brambang uyah. Leleli pakan aku alah hiwak kali. Tak gawa ning Asik. kulon kali. Lalapane alah iwak. Apa? Saiki nek lelepong. Pakan aku alah iwak dondong. Apa ana iwak dondong? Daginge Alah, iwak pakan aku telek lepong ngono. mosok kowe iki gareng kondang kok panganane telek. Yo, kapok Maksudnya kowe. sampean sing nyanyi. Kami ceklokan dhewe. Rumangsa kowe. Waduh, Mbak Ega ini sing kudungan abang guyan. Lah, waduh, malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Sing langsung ngene iki. Iyalah, ngene iki apa tak takon? Ngene iki Ngene iki apa? sarange kuwi jenenge. Sarange yo. Iya. Yo ngene iki tok. Ora ana sing mlayu rene. Kok jenengan disawur dhewe to? Sawur kembang ngono. Apa ta sing diparingi to? Maksudnya ngene kuwi, dek nenek iki tetep tresno karo budaya sing adiluwung iki. Mbak Risma? Mbak Risma yo, maju. Ah. Pokoke panyunan sing kene Panyunan, sik. ayo apa? Nggih. Wonten kembang rawe, Pak. Nggih, iki Nggih. ana saka wisata alam. Perantunan minta lagu Lintang Asmara Selendang Biru Ngabut Biru. Siap. Nggih. Yo. Lintang Asmara. Apa? Tembang. Kembang Oh, Rawe. kembang rawe. Yo. Langsung nggih. Nggih. Nggih, yo. Ih.
saya suwe suwe sampai cecer nyangkal tangan banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong wiwitane jejer ya saya suwe saya suwe saben petuk jiwit jengkule banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno agawe larane ngati kembang cukup agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku ora becek tumrape para wanita kembang nirawe iku paribasane tinimbang rame luwe ceritane wong seneng tukang sebalik cecer saben dinan saya suwe suwe saben cecer nyangkal tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku sayang saya suwe saben petuk jiwit jengkule banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung budal ora kena kusembrono kanggone para wanita kembange nawe iku tarik rasane rame luwe cek tak tinggal wae luar biasa Giri Laras kok nuwun Mbak Laras Giri Laras sae nggih Pak Bu. Pakde Gareng pripun sae napa sae? Pakde Gareng sae nggih. sae Ah, piye? alah akhir-akhir monggo lek dangkate alah gumun ngono wae Kuwi padha gumun kabeh. ya ra gumun no Kok iso? wong batang sae nggih sae Kuwi dangkate dialem ngono lho awakmu ki dilem. gumun Padha seneng kabeh wong. lho iki kanca Giri Laras ki nom-nom kabeh Ya. sebabe apa kok nom-nom kabeh Ya tegese umure sik enom Ora. kok iso lagi. angkrono sing tuwa sithik pateni Tuh sithik pateni. berarti kowe meh ya Dek. Pak Sulamin menika ya senior kok iso. Lah ya kudune ana sesepuhe ning ora kabeh, ya mung siji ki tok.
gawe sesepuh pengarep. Pengarep. Empuk angger sing ora tek guna tuwa sithik pateni. Pateni. Padahal iki gareng sak. Aku ora melu gili laras kok. Ya, Mas. Dadi ora pateni. Oh, bengi iki ra melu gini laras. Melu. Ora melu, Mbak. Ora melu. Melu. Kok jenenge rombongan ora melu, ora Lah melu. iya. Nggih, Nggih. iki mau tang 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 teng tang teng tang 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 teng tang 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 teng tang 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 melodine tang teng tare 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 tata tare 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 tata tang tang ada apakah kiranya di Monas Asik. hingga kau mengajakku pergi ke sana. Apakah engkau benar belum tahu ada uget-uget yang pandai berjoget Agathok. asal-asal Saka mata ngantuk kuwi tambane apa yo ala getuk asale saka tela yen ora petuk atiku rada gelo alah aja ngono Mas aja ngono kadung janji mengko aku gelo kabeh lagu ki ngerti ora kowe aku gumen lho saka pertamane mau apa lagu Kembang Rawe Nah, Kembang Rawe Rawe. iso tekan Monas iki lho Monas lho. Monas lho tekan ngendikanipun Pak Eko, kabeh lagu iki sumbere saka lagu Gethuk. kok iso Yen liwat aku kelingan kupu kae biyen tak golek iya iyo yo iya iyo rene-rene bebarengan ayu kanca padha dolan Gethuk iya iya Gethuk asile lah kok mbok sambung-sambung Bubuk to lho Asmara. bubuk asmara tekan Gethuk iki iya Iya, tetep terus Gethuk. podang kuning kae yo Jajal. Gethuk Jajal. luwe becik Becik patenono timbang pepisahan lawan Yesulestyo asik rene-rene bebarengan ayu kanca padha dolanan Gethuk. Gethuk Mas asile Gethuk kok Kandhani. iso. ya lagu sembarang-barang kok tekani Sriyuning Mustika Tuban Rabut tresno lan sapaya pati rene-rene bebarengan ayo kanca padha dolanan Gethuk. Gethuk Mas asine Ning aku ora setuju aku. kok iso Nek bebarengan kok sebaya mati. Aku ya iso iki. Gethuk asile Iso aku. Apa? Mas, mas, mas aja diplera. Mas, mas. Sedo. Kok selo? Kobong. Bos aku ora mbok pasno lho. Ngene wae, Gat. Timbangane aku ora dipaske to. Iki kanca-kanca iki nek karo lanangan rada nganu, piye sentimen, metermen, kilomen. yo Ha, kudune sing wedok. kudune aku Ayo. lagu apa iki Yo mas-mas ki mau. Mas Lah, bos nganu njur ngalih kene. iya lagune mau kan Sriyuning Mas aja diplera. Mas, mas, mas aja dipoyoki. rene-rene bebar kok gak pas ya walah bae yo gak kabeh Sampeyan ki ora kabeh laku saka Gethuk. walah iya bapak enek larase sing penting larase padha iso intine padha Saiki ngono kok. Putri Kinasih. Cinten Putri Kinasih Bapak ingkang ngasta gendar nika. gendar Gendar. kaya gendar kayak sambal pecel gendar Iki nek ngantuk lho kaya dilatih gendar ngene.
Karepmu koso. Ya. Monggo, Mbak sapa? Mbak Jesslyn. Mbak Jesslyn yo. Aja ninggal aku Rima bonceng Wiwit bundal jarene bebarengan bareng-bareng Pandi abang terus ngadiwa liyane aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kalah tambe murine liyane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kalah tambe murine. Selamat malam Pak Dalang. Selamat malam Mbak Selamat malam Pak Sugeng. raiku sak orek-orek Pak jelas. Gareng. Nah, Oh, Pak Gareng nek Mbak kae. Mbak Eka. Ya. Keteke. aku sering karo tukang kendangnya, Mas. Napa? Wingi aku tanggapan bareng karo tukang kendange. Nggih. Adekne iki ragu-ragu lah ngopo kok brengosmu mbok ingu lak ngono to, Mas. Lah kowe ora ngerti. Brengosku metu berarti aku ora tanggapan gareng, aku ya ngono to. Oh, Iki ngono. mau Iki terakhir. dicukur. Jam 5 mau tak cukur. Wis. Sangi sore. Sak cangkeme sisan tak cukur. Mbak Eka uget-uget ki yo SSN MSN. Wah, nembe anu mawon es tunggal ajeng tambah es loro pilek niki kan. Kowe jenenge wong ngombe es, Lah, ora nonton. gelar. Oh, anu ya lah es Nek siji. kanca-kanca Waranggono iki pesinden iki jebolane isi. Isi Surakarta Mbak Risma, Nah. Mbak Cici. Niko Yo isi kabeh. Mbak Cici saking pendidikan guru menika. Aku saka ISO. ISO niko Nek isi Institut Seni Indonesia. ISO Institut Seni Otodidak. Oh, alah iya iya. Dadi mung Otodidak. ngrungokke. Tak kira isi sekolah apa kuwi jenenge otok. Otok-otok. Di kopiak kuwi. Mbak Nggih. Riza ki ya saka Solo sarjana seni. Wah, dadi mantuku ra sida. Luar biasa ya Pak D. Nggih. Wah, menika karo sampun enjing ning piyai tasih kathah. Nah, sing ngremenake piantun mriki nggih ngeten iki sanak kadang mriki. Nggih. Monggo. Jenenge cegah lek ki ngeten iki. Nggih. Siji karo mirsani ringgit purwa sedalu natas, ping pindho karo ndedonga. Tirakatan. Tirakatan muga warga sedayanipun awit alit dumugi ning sepuh diparingi sehat walafiat. Amin. Diparingi yuswa panjang, Amin. diparingi rezeki ingkang kathah halal tur barokah, Amin. didohna saka penyakit, didohna saka sengkala tinakena marang rahadaning keluarga. Amin. Desane dadi gemah ripah loh Jinawi. jinawi. Nggih. Murah sandang kalawan Kuwi pangan. papan nggih. Mila- Wong piyai iki nek wis kumpul ki do kathah rezekine ngeten niku to Pak D. Nggih. Rezeki ora gur wujud arta. Nggih. Ning Iya. sedulur, Ras. Sedulur serawungan. kesehatan ki ya rezeki. Nggih. Lho, Tur meneh niki sik bulane Syawal, ngiras-ngiras bersih desa ya halal bihalal. nah Nggih. mula do sedulur sing adoh, sedulur cedak do teko nang omah, do alam-alaman, do salaman, do ngapura-ngapuranan. Leres, riyen wiwit zamanipun Bung Karno, wiwit Indonesia diproklamirkan, Nggih. setelah itu lah saka elemen bangsa, saka ngendi provinsi daerah padha regejekan. Dienekke halal bihalal, Halal murih padha jaga silaturahmi. Leres. Ora Nggih. mung sak agama, ning 6 agama sing diakui Indonesia Nah. kabeh dadi siji. Mergo Islam lah rahmatan lil alamin. Ah, Kados sing nggih. dipun ngendikaken Kyai Abdul Wahab Nggih, menika. nggih. Nggih, leres. Niki bakenipun nek wong jaman biyen kuwi nek nonton wayang ki nek urung tetep Surya ki urung mlethek, urung rampung, wis mesti jeh ngenteni goleki. Nggih. Golek. Ngenjang kedanten golekane nek mriki. Nggih. Oh, ngaten. Nggih. Terus ngenjang siang niku tasih enten ringgita. Weh. Nah, niki. Ingkang astom mengke sinten? Oh, Mas Akbar. Mas Akbar. Nggih. Siang nika. Nggih. Nggih, siang mangke. Nggih. Mas Abar Eko nika. Mas Akbar, tesih wonten dangdut jaranan mbok menawi?
Mbok menawi Nah, nggih. nggih, menika ngendikanipun Pak RT terus enten Oh, tas enten jaranan wonten dangdut. Nggih, mungkin terus berkesinambungan acara Berarti bicarane. seni nang kene iki akeh. Ana seni jaran kepang, Kathah dangdutan, reokan, nggih, njur dramblek, nggih, dangdut. Nah, kabeh dangdut. nggih, Wis matur kabeh nuwun. nang kene ana. Nggih, menika pangestunipun keluarga ageng gintungan mriki sing Nggih. ngerso ngurip-ngurip seni lan budayanipun. Tur iki jan temenan ditanjakke. Leres. Uri-uri budaya ning ora mung lambi, Piye? dinyatake temenanan. Pura Yo, dadi kutane. Apa kuwi? Sing dadi bukti lan nyatane. Nyatane. Kepang deneng-eneng. Apa? Durung numpang wis keneng-keneng. Oh, apa wis sing kena? Lah saka kaduan diremut kok. Oh, Durung numpang kok wis keneng. ya tunak zaitun. Apa kuwi? Metune penak mbare getun. Alah. Ana mae remut mangani jambu. Piye? Nek urung timut ora mlebu-mlebu. Apa kuwi? Alah kuwi. Apa kuwi? Kok nyurupke benang nang dom lho, Mas. Cuk. Ngene iki lho. Ngono dilebokke bleng. Ucuk. Lah, uduke anjir piye? Sampeyan nek nyurupke benang nang dom mesti lak dimut sik. Oh, enek semut rupane abang. Apa kuwi? Dhuwur dimut ngisor digrayang. Lah iki. Wah, Lah sing iki menjurus Lho iki. mboten menika pakaryanipun para pengrawit tukang nyuling. Nah, disebul ngisor lho digrayang bolongan. Mangka biasane Mbak Eka. Dalam Biasane iki digerayang sik kek terus disebul. nggih, lah kersanipun kok ora borot, ora bocor. Ayo padha wae kaya udarane. dalange ning dalang iki ora. Lho pripun? Dalang kono-kono kae Nggih. ibarate coro mangani jengkol. Napa? Bojo loro rebutan jengkol. Kang Gareng ki ya ana-ana ae. Ayo. Nggih, Nggih. Mbak Eka kalian Nggih. Mas Gareng. Nggih. Minangkani panyunan ingkang dereng. Niku napa? Panyunan Ah, napa niki, niku? Napa? Iso maca apa ora? Kembang Podang raung. kuning. Oh, podang kuning nggih. Udang kuning. Nggih. Ah karo nanjake Mbak Eka. Nggih no. Pripun? Men Nggih. dibawani. Ngono, Truk. Nggih. Hmm. Oh, nyuwun dibawani Mbak Eka. Inggih kadang piantun sepuh-sepuh tasemuan ya dikeki sing laras karo dibawani. Nggih, sak saged-sagedipun. Ya aja cedak salon sekono ra sumerep wong sampean iki saking dhuwure. Ora sumerep wong aku karo salon renek bedane kok, Mas. Aku ora wani ngece karo Mbak Eka. Nah napa to? Bojoku ya sakmono. Oh, Sak menten iki, Iya. sak meter kotor. Heeh. semampe. Ya, yo. Ngapusi margaretawe dhuwur nek cincing jare. Ibu-ibu ya anak-anak. Yo. Dalange ngapusi jarine. Garwane sampean ki jarine dhuwur. Nggih ta. Wah, yo matur nuwun, matur nuwun. Yo Mbak Eka yo. Senadyan wujuh temong paksi. Dan. Yo kaget aku. Aku seneng lek iki lho, lek ngatur napas ngolah swara iki lho, Truk. Heeh. Gawe talineng Mongko keprigelane Mbak Eka uget-uget ki ora mung nembang. Apa? Ngendang yo, Pak. Tatah. Iki mengko wis takon bawa ta, kok sing nembang men Mbak Risma. Nah, Ah mengko Mbak Eka sing takon ngendang. oke. Ning aja kendang sing gedhi ae lho. Ndang apa? Lah malah ra ketok. Lah ya aku nek ngendang bom ke malah do kaya kendang penuntung. Jenengan dhewe lho sing ngendika. Halus manis nengsa make waswenggon kula lana golek
sapa? Golek isi podang pito. Podang pito. Podang pito, pito ki kuning. Oh. Cara ngono kaya Nek jenar. jenar menika abang. Oh. Ah, jenar Abrit. Napa? Abrit. Abrit lak ya abang. Lah nek jenar. Jenar niku ning. kuning. Oh, kuning. Berarti kaya Pak De Gareng iki lara jenar ngono kae. Kuwi lara kuning. Nek ditamatke matane kuning ke njur disuntikke. Oh, disuntikke. Ya, gak Pak apa-apa. Dikarek lara jenar. Lara kuning mah gak apa-apa timbang stroke mati separuh. Oh. Apik. Mas aku aja ngamuk kanggo aku ora ana sing apik blas iki. Ora. Upama. Kuwi lho diguyu kae. Kae koncoku kok. Iya wong kene kanca kabeh. Iya. Yo. Aku yo melu. Iba bunga hatiku. Wes. Jebule sing guyu ki kadang kula ingkang mijil saking Candi Garon, Apa? Budian Sumawana. Sopo to? Ya kanca-kancane nganu kuwi lho. Pawit, Kancane sapa? pawit cepot-cepot. Iya. Pawit cepot aku yo ora roh. Ya ora ngerti. Nyanding bisa dadi tombo. Nyuwun sewu Adi Mas Panji Ya, katuran jengkar berkahe saking Palunggahan. Iki sing jenenge Mas Panji kae. Nggih, Panji Tengkorak nggih ngene iki. Panji Asmara bangun. Nggih. Ki adik tingkatku. Aja Panji Asmara bangun. Kuwi Panji Engko werdine beda. Piye? Pak Gareng, Nun. Panji Asmara Kentung. Loh. Ya mulane aja disebutke Panji Asmara bangun. Kudune? Werdine engko wis beda. Lah enek Panji artine Asmara bangun. Panji artine Pusaka Asmara seneng bangun. tangi. Lah pusakane seneng tangi. Iya to, Ji. Layak we adik tingkatku. Oh. Ora mulih ora nggo ijazah. Mula kowe ora duwe ijazah Panji Asmara bangun ya iki. Malah nggo ijabsah. Bocahe. Nggih, Ora ayo apa-apa. Mbak. Samenika monggo. Mbak Eka uget-uget Mbak karo Eka Ki aku mapan. sowan Mas Nggih. Panji Asmara Nggih. Batang Padang. bangun. Ayo, Yo Mbak Risma, yo. ingkang peparing Kang Mokwasa monggo. Ya. Sik ngerti coba sik karo Mbak Coba Eka. dicoba sik. Kendange iki lho dicoba sik muni gak. Coba tak tase. Tung tung deng, tung tung deng. Wah. Pak Gito kejegur Blumbang. Weh, Ah. pinter Pak kita kejepuk. Wah, tambahi glagep-glagep. Pak Kerto tuku kertu lewat kerto sono. Ya. Nah, saiki Pak Kerto. Kerto potong rambut. Aduh. Kok piye to? Piye ta? Pak Kerto potong rambut. Kok ngene iki lho. Pak Kerto Coba saiki Pak Kerto tuku wedhus muni mak mbek. Coba. iki. Iya, aku tantangan iya. Mbek. Mbek. Ngomong kendang muni mbek. Nek muni mbek ngono jan mesti. Iki kendang iso muni iki. Piye? Apa kuwi? Wong gugah saung. Kowe apa kena telek? Wawa tek-tek aku ngapa kena telek?
Artine kuwi. Loh, mau tek no. Kowe apa kena telek? Artine kuwi kok. Ning anu lho Mbak Eka. Nggih. Telek iki nadyan telek nek meng karo gaman apa-apa paling landhep iki telek. Kok Kok iso? saged. Ah tenan. Ah kono telek ndi sing nganti ra pincang. Oh iya ya. nggih. Nek kena telek ngono Langsung sing. Ora nek kena telek kuwi lho Oman Amin. Nggih. Aja. Ah, yo. Yo, Mbak Mangga. Risma yo. Kembang rawe. Podang Podang kuning. kuning ora nglintir, Ah, Pak. Ora iki nglintir. wis error iki. Ya, yo. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang mobeng miteran konco goleki narat krasa esok awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang nak sawang mencok ning gebang kekancangan tak rindik saka kateman sarwi ngoceh dheweke ngaleh becokan Wela kae tak suwon baca ngece Podang kuning agawe pikirku kuning Sleret tireng tak sawan katon manise Ibu bunga yen kelakon nyanyi siran Nyokek Mas yo nyokek yo. Nyokek Mas. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang mobeng miterang konco golek rasa ora krasa esok awan nganti wengi mane yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang Uget. kebang kekancangan tak rindik saka kateman sarwi ngoceh dheweke ngaleh Uget. becokan tak suwon baca ngece Podang kuning agawe pikirku kuning
Eka jan resik. Nggih to. Apa kuwi artine? Kenek telek. Kena telek. Ngetek-tek-tek kok kena telek iki lho. Nggih, makasih Mas Panji. Aduh. Iya, alah. Wong kok iso lemu ginuk-ginuk. Ayo. Kimplah-kimplah kaya duduh gule. Oh. Kuwi tadahe ibarate Niki wong wau. siji wong limo kanggo dhewe. Ki mau kembang rawe. Podang kuning. Kuning kok kembang rawe Kembang Mbak. rawe. Bang Wiwit wis Sampun diaturi wau. Nggih. Limbukan. Nggih. Nah, sak bacute. Monggo. Sing urung diaturake apa diwaca iki lho. Ayo Mbak sapa Jaslin? Anu jumeneng. Mbak Jesslyn. Jumeneng ayo. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Abang kemarin billahi sholatan Daimatan bidawami mulkilahi Tombo ati iku limo ermarane Kabeh pisan maca Quran samakane kabeh pindho salat wengi lakonono kabeh telu wong kang saleh kumpulono kabeh. papat Ayo ke Bos. Banyak jualane Masa- sing terus ke. sing loro rambok lagokno lho kaping papat petang ira ingkang luwe kaping limo cinder wangi ingkang suwe sawijine sapa bisa lakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi nah ngono ben genep mosok 5 mung dikeki 3 ngono Kurang to, nah siji iya wae no, kurang kok. lah yo aku lek kowe siji Lah ya. oh 5 wae tetep kurang kok kowe iki Nggih. kuwi Sugeng enjang Mak Limbo. Mak Limbo. Apa jenengane? goro-goro wis goro-goro iki aku ono kancane berarti. heeh padha errore rumah Petro Bagong. sapoke weanan karo Jesslyn kok error to bocah kowe Sak plok entek rong gendul. Apane sing ro gendul? Lho banyumu. Lah iya. Padahal- Selamat pagi Mbak Eka. Iya. Selamat pagi. Oke, selamat Pak pagi, Gede. Mbak Jesslyn. Sehat semuanya. Sehat. Sehat Mbak Eka. Sehat. Ki meneng ngendi iki? sing ora sehat sing ora sehat ya mikir sing ora sehat Iki malah kesehatan kok. Nggih. Iki segenap. Niki kathah Apa? kathah sing nonton. Kersani. Sing sami. Nggih. Sami Lenggah, tesih mungon. lenggah. Nggih. Niki mau pamundhutane tasih enten Napa? anu sambel kemangi kalih Nggih. lamunan. Nggih. oke lamunan kalih sambel kemangi sing diaturake sing ndi manut sampean Sing pundi riyen, Pak, Bu? Kemangi. Nggih, sambel kemangi. Nggih, sambal kemangi Mbak Jeje. Apa lamunan? Oke. Napa, Mbak? Oh, dengen ketoprak. Oh, badhe ketoprakan. Nyuwun ketoprak, Mbak. ya sesuk nanggap ketoprak wae wong iki wayangan kok malah njaluk ketoprakan Ning piyai mriki pancen kathah sing sremen ketoprak, Pak. iya ning jane mau njaluke pas limbukan goro-goro njaluk ketoprak Lah pripun? Nggih, mangke ketoprake ora apa-apa. Nggih, lek enten pinten jenengan? Wis. karo wong sepuh barang kok enten pinten Nggih, diparingi niki ketoprake. Apa ora? Lah, kowe dadi apa? Roro Jonggrang. Mah, Kae dadi Bandung Bendoso. ndak kowe. Bandung Bondowoso ora Bandung Bandoso Bendoso, Nggih. Bandowoso. Nggih. Nggih. Derek. Nggih. Yo di tok yo. Disiarke sik. sing nyarki yo dalange Nggih, dipun siarke riyen paragane sinten monggo. Nuwun para miyarsa. Ing enjing menika dipun ngawontenaken pagelaran
ketoprak Mataram. Dene paring irah-irah Bandung Bondowoso. Oh, Roro Jonggrang. Dene kadhapuk Roro Jonggrang kadhapuk dening Mbak Eka uget-uget Maju. Maju. dene Bandung Bondowoso dipun pandegani Siap, siap, siap. Nek wis dianu iki siap. Sugeng Bawet. Dene Paraga Gapura. Ana gapura barang. Nganggo gapura bareng. Dene Biyung Ban mangke dipun pandegani dening Genduk Jesslyn. Sugeng midhangetaken para pamirsa monggo. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Kok ngono kok pimpinan. Nggih. Sing Arti Roro tutke malah Jonggrangé repot. Jesslyn, cemen ban. Klomban. Nah. Nggih. Roro Sarehne pun menika anten bintang tamu Sugeng Gareng menika lak Olron. Nggih. Lah dapuk dadi Bandung Bondowoso, terus iso Gareng. dapuk Olron iso dadi dapuk maju Mas. Ya sampean arep napa? Iya tak siarke. Oh. Oke. Oh, atuh siarke. Dalu menika paraga Bandung Bondowoso dening Sugeng lan kadhapuk ugi dados ula. Nah. Peranmu kok loro. Weh, Ula apa wi? aku nek Bandung karo Jonggrang jek mending. Lah piye to? Aku ulo iki lho kok Ya delosor. kadang kok nek pas sepi kok dadi ula, Bandung ra peran kok ula maju. Lah piye gek ulo kowe ora iso Mongko wi delosor. mongko ulane ula medeni. Nggih, ulane napa niku? Ula sendok. Nggih, niki Roro Jonggrang. Nggih. Iya. Ah, Roro Jonggrang. Yo, Bayu Bandung teko. Roro Iso-iso tak pateni. Lah gede mlebake nasi ditok-tok bari lho. Ah biasane sok ngono kok Pak Gayen. Pisan asline kowe iki injak kelas dini ya. Tuh. Tok tok tok. Oh, Wekdanipun Jebulane sahur pimpinan ampun telas. pimpinane Giri Laras saiki wis buyuten jebule. Oh, ya mantan anu bakul sego goreng. Kene Jonggrang. Ndi Jonggrang iki? Iki lho matane. Waduh. Ora lho. Ah, bahasa Indonesia nek ra mata apa masuk mripat. Sing didapuk Jonggrang mau sapa? Iya pe udan kempe iso. Sing didapuk Jonggrang. Nek Yo, jare awakmu. iki Jonggrang aku dadi Yo mbang. nek Bandung ning Jonggrang iki rada halus. Ngono to. Iya. Kiki jonggrange Iki, sapa? Jonggrange ki aku Jonggrangé apa? Jesslyn. Jesslyn kene Jonggrange. Nek Bandung Bondowoso ki ora ana Bandung Bondowoso alus ki ora ono. Mergo ngecak perang iki. Ah wis entuk-entukan to. Lho, kan urung entuk-entukan, nggak ngrembug iki. Ah kok jare wis omong entuk-entukan. Sing ngethoprake aku kok sampean. Kono sutradara ngono. Ya, wis manut karepmu. Masa Bandung Bondowoso Jonggrang. I love you Jonggrang ora mungkin. Ojo ngugemi tabuhane kae yo. Kene Jonggrang. Apa Bandung? Wadya balamu. Tok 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 tok. tok. Masa kowe muni aku ra melu muni. Kok sik? Masa. Aku gak muni wadya balamu tak tumpes kok malah tok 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 lho. Lah aku yo meri kowe. Aku nek mbok nyingkat yo iso to. Dadi reca. Ngono wis lampung. yo neh. Iso. Mas,
Anggitku. carane ngene aku budrek lho, Wes. Ora, anggitku kono nuthuk aku melu ngono ya nan kok. Ben padha. Ayo tutukan kono. Gumun aku. Ndang. Kene-kene Bu Jonggrang. Ya ndung. Ndungmu iki. Ya bantung landung ta nyeluk kok. Iya ya. Ya masuk ban. Ya ora ayo disebut sing komplit. Piye Bandung Bondowoso ya ngono. Piye Bandung Bondowoso? Jane ngapa sulinge tak iso tak jipuk lho kae. Apa kowe serik karo aku mergo minak jinggo tak pancal. Wong Bandung kok ono minak jinggo barang. Wes tau Mas. Ya kalih jenengan kalih Pak Embu. Oh. Pak Embu dadi minak dadi damar wulan. Nggih. Lah kula dadi minak jinggo. Lah tantang-tantangan nika. Oh. Lah kula joget ngono kira. Aku kan ngene mah pancal jegur nang kalen dene. Ah, Lah yo. pas kowe dadi macan kan? Malah sing nonton ning ngisor kae cah cilik-cilik. Drakot kowe ya. Cah cilik-cilik ning ngisor malah ngomong ngene, macane lanang. Kowe kira roh kathokmu suwekno kok. So. Cah cilik-cilik ngisor macane lanang. Kok ngerti nek macane lanang. Kathokmu suwek, Cuk. Oh berarti ketok lato-latone ya. Jonggrang. Apa Bandung? Negaramu wis tak bedah. Iki prajurit wis tak tumpes garek mung sliramu siji. Apa? Kowe tak dadekke wanita boyongan. Aja gelem Gusti Ratu, aja gelem Gusti Putri. Apa kowe ora ngerti kondange Bandung Bondowoso? Kayak apa Sing kondang? sekti Mandraguna. Delok, aku tak delok sektimu Bandung. Ha! Ha! Pancen kula nggih sampun mangertos Gusti Putri milih Bandung menika kondang, sok disiarke radio, sok siarke TV. Kala-kala disiarke. Rengokke kuwi. Kala-kala disiarno Kaya masjid. apa kondange Bandung? Terus. Kondang piyaine. Kondang. Sopo to sing ora ngerti lho. Bandung. Iya ya rupane. Cebol kowe ana ndi dene? Piye? Piye ta? Liliput. Awas mbak aku wedi Jonggrang. karo kae. Sik to lumrahe anu Karo Jonggrang karo iki ora wedi. Prajurit wis Paling entek ora iya, kabeh. paling Ning ora. iji ana kowe Jonggrang sing tak sawang ayune ngedapi-dapi. Iki wangune dadi garwane ratu. Kowe gelem ya tak dadekke bojo, tak dadekke wanita boyongan. Ora sudi aku. Aja gelem. Kowe namatke sing Klaten, Bandung ki asline ganteng. Asline ganteng nek saka dodoan pancen ora ketok ganteng. Saka cedhak lho lak gumoh kowe. Ra percaya kowe. Karo pakku wae cek ganteng pakku. Weh, mula Pak Muru Barabi wae. Yo. Pak Muru sing ndi? Sing ndi? Iki. Ya. Iki lho. Iki Pak Muru. Oh, pantesan. Wong ki anggere nggawa kacamata namat wong elek dadi ayu. Padha karo aku Jonggrang. Iki mung garek keputusane bengi iki. Sore iki. Keputusan, Bos. Keputusane dina iki kowe gelem tak pek bojo ora? Ngene Bandung. Ampun Gusti Nggih. Putri, ampun. Lah piye? Aja gelem. Lah ngopo kok aku ora gelem? Aku gelem Bandung. Padune kowe seneng karo aku. Heeh. Aku ora seneng karo Mbok Man. Lah ning aku Engko aku ndak ngelus-elus rambuté. Nek ngomong malah ora tekan nggone. Ngene iki. Weh, nanti kowe. iya. Dong dong. Enek payung ora jenenge. Aku gelem karo kowe. Ning ana bebono. Ayunde tumpuk undung. Hei ha, hei ha, hei ha. Kene Gusti Putri. Yen kaya ngene Gustiku kok diwirang-wirangne aku njur sing ora nrimake. Kowe dadi wong lanang sejatine. dilakras. Kowe sejatine wong lanang njur arek ora apa sopan karo wanita. Bandung, patake Bandung Yen kaya kowe ngono. wani karo Raja Urang ngadep ana iki biyung ban. Wani kowe wani karo aku ya. Nek sejatine kowe wong Biyung lanang. ban angker kok ngene iki disuruh nglundung tutut katut. Moh! Bandung ora kaku. Kayane Kae, sik Jonggrang. biyung ban. Nek
arek wani karo Gusti Putriku, kowe wani karo aku tak jewer kupingmu, kowe arek wani males? Males oh, males. Wani kuping ora wani. Wani males. Omong kuping wani. Yen kowe tak jiwit pundakmu wani. Wah, omong pundak wani bales. Ngisor meneh, ngisor Tak meneh. jiwit dadamu wani bales. Wani aku. Dodo muri. Wani aku. Ngisor Wani meneh. bales. Wani no. Wani bales apa ora? Panira. Tak wakil ke apa? Akil kele. Wong lanang dhewe sajake kowe. Lanang dhewe rumangsane apa ora ngajeni marang wong wedok kowe ora ngelingi kowe duwe ibu rumangsane apa haki wong wedok. Kamile. Mulai ngomong kuwi kudu nganggo spasi. Ben ora kentekan ambegan kowe. Gusti Putri. Aja dilus-lus lho. Aku ora nrima-nrimakake Gusti Putriku mbok Ngopo suwiah ora kaya trima? ngono kuwi. Aku ora trima sebab Kowe ra kowe- wedi karo Bandung. Iya, aku ora wedi. Sektine Bandung kaya ngopo? Kaya ngapa? Nek mung kowe iki barate temo tak pices. Minggir. Rumangsane. Wah, Gusti Putri, rumangsane apa? Iki botol. Ulat. Arek wani karo wong wedok saiki pengen ngerti dalan-dalan ngendi wae jenenge wong wedok. Raden Ajeng Kartini Dewi Sartika. Kuwi pahlawane negara. Jeneng wong wedok. Wong lanang duwe apa? wah. Wong lanang ki akeh pahlawan. Apa? Ahmad Yani. Terus Ana meneh pahlawan akeh sing dadi wong lanang akeh. Nasution. Panjaitan. Oke, iya Kowe lanang. Wong wedok ki apa paling Dewi Sartika. Cut Naidin, Cut Mutia. Cut Nyakdin. Cut Mutia barang kok. Ya, Nah, kuwi oso cutari bareng lho. Sing mbok pidak iki jenenge apa? Bantala. Lemah utawa Siti utawa Ibu Pertiwi kuwi duweke sapa? Wong wedok. Wong wedok. dadi Ngerti wong wedok. ngerti. Dadi sing tak idak kuwi wae wong wedok. Ibu Pertiwi. Salah segelem tidak idak. Ning jerone Ibu Pertiwi ana Jenenge? sing jenenge migas. Sing dadi diolah ning Pertamina dadi pertalit campur banyu barang kuwi. Pertama asile saka ing jero bumi Ibu Pertiwi. Wong lanang duwe apa? Wong lanang ku malah ngepenake wong sak oke-oke. Kok iso? Kowe anung Surabaya. Metuno dalan tol. Lak penak cepet. Apa? Nah, saiki nek ora metu jalan tol, ora mingar-mingar ngene. Oh, Sing gawe sapa jalan tol? sing gawe sapa? Wong lanang. Oh, kuwi jenenge dalan tol iki dalane wong lanang. Nah, nek wong wedok ora jalan tol, Apa? jalan Trodok, trodok, Yen kowe trodok, gelem- trodok, trodok. Takonono Gusti Putriku dhewe. Kowe ki arep dadi apa? Jaluk beban apa? Lah iki ki ame Gusti ketoprak. Putri. Jonggrang. Panjenengan menika nyuwun bebono Kowe menapa? kudu gelem tak pek bojo. Mergo kuwi dadi wanita boyongan negaramu wis tak pukul rata. Nyuwun bebono sing ageng Gusti Putri. Yen wis aja go remeh-temeh nek. Bebono apa tak turuti? Nyuwun. Mas tak turuti, mobil tak turuti, motor mabur tak turuti. Nyuwun Aku sing ora midun lembulan karo lintak tak turuti kabeh. Ora Nyuwun mung Gusti- kuwi Bandung Bondowoso. Jalukmu apa? Gusti Putri, kula nuwun rembug izin nyuwun bayi sewu Gusti Putri. Bayi kira Bayi. Nek Bandung kira kelakon kelong. Barang ini nek pai sewu apa ora lower kowe. wis Bandung. Bayi sewu. Mah, Nek tak kuwaplok aku wis salah ngomong candi sewu kok. bayi. Sing ngomong bayi sewu sapa? Aku. Sapa? salah omong. Sik, kowe nek pengen roh ambune sapa iki lho. Mesti nek kaya kum-kuman reng ngono. Wis kowe njaluk beban apa Jonggrang bakal tak turuti. Aku njaluk candi sewu cacahe Bandung. Candi sing iso jegok. Kok le mung candi. Terus Monas sewu iso. Hah? Arem golek Dewi Sartika sewu iso. Larasati, Iso, Mustika, iso, Panorama, iso. Kok le panorama kali nyamat sewu iso. Resa Agatha, Oh,
sabamu kuwi Kowe ya. ning endi? Kusma. Kuwi nggon apa? Kuwi nggon hotel-hotel ngopo mbok sebutno iki lho. Heran aku. Walah jijik saiki sabane rono. Wis, Lewate. Oh lewat. Jongrang, besok lewat. kowe njaluk mopo? Wis, mumpung aku jeh sabar ati, nuhoni pamundhutmu tak turuti apa penjalukmu. Gusti Putri ku ngersake Candi Sewu. Oke. Ning ana syarate. Syarate apa? Cukup dadi sewengi ora kena tumekaning jumuduling surya. Saka wetan lan jago kulo Bandung. Bandung Tatang. Kowe aja ngremehke Bandung. Bandung ki apa-apa duwe, kasektene apa wae duwe. Nek mung 1000 candi empil. Apa-apa duwe. Duwe. Sing ra duwe isin. Buktekne Bandung yen kowe iso nyagui apa sing dadi pambutane Entenono Gusti sedelo, Putriku. aku tak semedi jaluk kersane ingkang maha kuwasa. Candi Sewu bakal tak lakoni. Syaratnya apa mau? Ora kena kedisian jumuduling surya saka bang wetan lan suarane jago kluruk. Gampang, kuangker aku utusan karo jinku sing tak kontus, tak kon mateni pitik jago ben ra kluruk. Gusti Putri monggo kula dherekaken sowan wonten ing gintungan. Mbok menawi para mbok-mbok tani nggadahi jago lan lesung ingkang saged dipun tabuh. Iya, Men. Mbok-mbok gintungan mbok menawi kersa nabuhipun lesungipun lan nggugahi para jagone supaya iso kluruk. Tok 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 tok. Bandung mbok tantangke sawangan. Monggo Gusti. Candi sing wis tak cipta nuhune pamundane Jongrang kae deleng. Dipun preksani Candi Gusti. sakmono kae iki mung nuruti karepanmu. Ben kowe dadi bojo. Ben diitung Ayo, karo Mbak. Gusti Putriku. Diitung Monggo dipun etang Gusti. Tak hitungke kae. Oke. Kae Siji, candi loro, 99. sing 99 kae jenenge Candi Menjangan. Mergo alus-alus api-api. Terus kae. Sing ono kono. Sing ono kono kae, iteng rodok cilik kae. Iki Candi Celeng yo. Iki genjik. Alah. Upama. Iki wis tak hitung cacahe kurang siji, Mban. Kurang siji Bandung. Hitungan meneh, hitungan meneh. Aja ngasih kliwatan. Iki wis 1000 cacahe. Sing ono kono ke 300. 300. Sing tengah tambah 400. 700. Sing ono kene 200. 200. Dadi genep 900. 900 diitung. Nah, kae 10 kae. Sing Iki ono rombongan 90. Iki ana siji iki. 90 siji, loro, Endi? telu, pitu, 6, 89. bener kurang siji Bandung kowe ora bisa netepi kasaguanmu. Candi Sewu kurang siji. Kowe wis mblenjani janji, Ora kowe bisa. ngawur ling ngitung. Ora bisa Bandung tak hitunge mleh. candi kurang siji. 300, 700, 100, 900, siji genepe kowe, Jongrang, wae. Gusti Putri. Ah. Hei, ana patung nangis. Aku lagi roh iki lho tumon Patung ki anteng. Patung ki anteng. Kalah wedi. Ora entuk omah, ora entuk obah, ora entuk ngomong. Ya. Patung. Boban. Oh. Iki mbok sekseni genepe 1000 candi sing dijaluk, genepe 1000 Jongrang. Gusti Putri, panjenengan menika kelampahi lampahi kados Mbasa pikanten. dadi patung orang. Weh, ayune ramum. Aja sembrono kowe, aja sembrono sesenggal-senggal. Iki patung. Yo patung yo patung. Weh, lha iki ana semute. Wah. Iki kok reget to patung iki. Mah. Aja suwiyah-wiyah karo Gusti Putriku, masih dadi patung iki sembah. Iki wis hakku sing nyipta aku. Kowe Dan lamang melu-melu, petak cipta dadi kodhok kowe. Aja to nyokot kowe kok iso. Mergo kowe wong endek cilik tak dadi kodhok wangun. Lah terus kowe dadi apa? Garangan. Jongrang, iki
sing mbok jaluk 1000 genepe ya patung kowe. Kowe kudu iso mbalekke Gusti Putriku Ora, malah dadi menungsa tak meneh. gawa balik patunge tok. Apa kowe kuat gotong Gusti Wah, Putriku? aku kuat tak bopong. Kon bopong po. Coba. Nah, asik tak pamitan karo bapak. Itu gak anakmu tak bopong. Oh. Piye lek jawab mau piye? Lek jawab piye ki mau? I don't know. Kok I don't know? Aku tidak tahu kuwi iki, Pak. I don't know aku tidak tahu berarti bebas loh. I don't know. Waduh. Kuwi cara ngono kuwi anake apa ora ora roh, Jis. I don't know. I don't know. Itu gak. Jawab wae, Pak. Yes. No smoking jawab. No Yes. smoking. Kowe iki maraiku. Dok. Ya bahasa Inggris, Bro. Yo bahasa Inggris ini nek yes no smoking ki piye? Yo, no smoking ora entuk udut. Oh, rest area jawaban, Pak. Rest area itu tempat peristirahatan. Oh, beda to. Berarti ki ora tempat peristirahatan. Lha apa? Ku tetep tak gowo. Tinggal tempat peristirahatan.